Pak, wae balik iki. Iki jalan iki anu nih. Alon-alon. Nek suara apa ke, Pak? Suara apa? Kae lho, usah sama aku ngono. Pak, piye? Aku kasih anu aja. Alon-alon. Coba ngapa? Ngaku nih cepetan banter. Malah. Kayak Pak suara nih, Pak. Saya cedek. Menang. Ih, aku ki wedi lho, Pak. Coba ngapa? Menang. Woi, sampean ki Utak. piye ki dhewe kok wong rene anu rene piye? Menang aja punya bengkok mulane aja punya bengkok. Iya, yo, ngaku nih lawan rene. Hei, Pak, kayak saya banter, Pak. Suarane. Pak wedi aku ki. Bengkok. Saya maca-maca doa apa ngono lho, mosok ora rombokan dek wedi lek karo doa. Tang to. Mosok ora. Muni terus kae. Lah iya mosok ora iso maca doa-doa apa ngono lho. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Amin. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Amin. Amin. Amin, amin ya Allah, amin. Semeneng kae. Kayak kan meneng.